Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nak tak noto nafas ini. Sing jawab salam banter, muga-muga panjang umure. Muga-muga kathah rezekine. Mangsuli nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sareng-sareng mau sekali kula nggih. Kita niati pepanggihan kita nyadong ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ingkang dugi diparingi panjang umur kathah rezeki. Syukur saged ziarah makome Kanjeng Nabi. Kaya dene Pak Sanadi. Astane tengen diangkat nggih. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ngacung. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biniyatil ridhoillah wa ma'unatillah wa li syafaati Rasulillah wa li karamati jami'i auliyaillah wa bi barakati hadhil lailah hasil maqasidana mim maqasidid dunya wal akhirah ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin wa atba'i kullin wa jami'il malaikatil muqarrabin wal karubiyyin khususan malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Raqib, Atid, Mungkar, Nakir, Ridwan, Malik, Kiromal Katibin wa malaikati hamalatil ars, abina Adam wa ummina Hawa wa matanasala bainahuma ila yaumil qiyamah. Arba'atis sahabah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu ta'ala anhum jami'il auliya ulama syuhada sholihin tabi'i wa tabi'i tabi'in a'immatil mujtahidin khususan ila hadrati sultanil auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadiril Jilani Sultanil Auliya Syabil Hasan Ali Asyadili Sultanil Auliya Syekh Muhammad Bautin Naqsabandi Sultanil Auliya Syekh Muhammad bin Muhammad Asy-Syafi'i Sultanil Auliya Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wasairil auliya fil arabi wal ajam radhiyallahu ta'ala anhum wa jami'il auliya tis'ah wali songo tanah Jawa khususan Kanjeng Sunan Kalijaga Sultan Fatah Sultan Trenggono Syekh Jumadil Kubro Pangeran Terbaya Kiai Soleh Darat Usulihim wa Furuhim wa jami'i ali kuburina
nakhusun ila hadrati sahibi adzal khol. Kita kintunaken barokahipun pengajian, barokahipun mauludan, khusus kagem rohipun Bapak Kartipan, Ibu Ngantimah. Muga-muga husnul khotimah. Lan tiyang sepuh kula jenengan sing do rawuh, muga-muga paringi padang kubure, jembar kubure, ditampa sedaya amal kesaenane, di ngapura kabeh dosane, seneng atine ndelok anak putune, rukun kumpul karo sedulure, didongakno wong tuwa saka alam barzah. Muga-muga anak putu paringi panjang umure, barokah rezekine, ayem tentrem rumah tanggane, soleh solehah putra putrine, sing ijen duwe utang lunas utang-utange. Kok banter dhewe ya, duwe utang akeh ta wong kene. Didongani mugi-mugi Gusti Allah maringi rezeki iso nglunasi. Wa ala hadhihi niyah, niyatil khalisah, niyatil mukhlisah, niyatis sadiqah bijahihim wa bi'ulumihim wa karamatihim wa asrarihim wa anwarihim tahsulu lana wa li ahlina wa jama'atina wa dhurriyyatina wa qaryatina hadha ar-rahmah wal ma'unah wal barakah wal ma'rifah wa taqarrub wal wusul ilallah ziyadatil mahabbah salamah aman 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 min jami'il balaya wal masaid wal mafasid wal madhalim wal fitan wa ma'ataisiri fi murir rizqi wal ma'isyah fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah ala ridha wa husnil khatimah naili syafaatil uzma min sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirri wa nuril Fatihah. Iyyaka na'budu alhamdulillahil wafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyaitina wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Amma ba'du hadratal mukarramin julasail ulama al fudala al kurama wal umara al a'izza. Wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu sumanting kitab suci, ingkang minangka dados saka guru cagaking agami. Bu, pun ngantuk ya. Kira-kira nek ana omah masjid musala, tratak niki umpama kira-kira ora ana cagake dadine piye? Ambruk rusak ora karanggenahe. Mula dongakno kiai-kiyaine muga-muga paringi panjang umure. Iso nuntun awake dhewe sak keluargane nganti slamet donya tekan akhirate. Tak dudohi kiai bunyai kuwi cagake agama. Nek ana bangunan kok ora ana cagake mesti ambruk rusak kaya ngono. Ora ana kiai sing berjuang, ora ana bunyai sing mulang ngaji,
Terus anak putumu dadi apa? Panjenenganipun ingkang minulya para sepuh ingkang kersa lenggah rawuh, sedaya ingkang lebda ing kawruh. Sahibul makan wal makanan. Sing duweni panggonan, sing nyiapno daharan. Pak Sanadi sak keluarga paringi barokah panjang umur. Bapak Ibu simbah Mbak Yu, dulur-dulur kula daerah Genuk Sari atas nggih. Nyelempet-nyelempet kaya ngene iki. Sing durung payu rabi didongake ndang payu rabi. Sing rondo-rondo enten rondo niki. Wih. Kumpulan rondo Indonesia. Sing rondo didongake ndang entuk ganti. Sing amin sing nom-nom mawon Mbah nggih. Sing tuwa-tuwa didongake muga-muga lek ndang cepet haji kok mati. Para lenggah kakung miwah putri ingkang sinubeng sagunging tata krami. Monggo ingkang nomor 1, boten wonten tembung kalam omongan ingkang langkung utami gejawi. Kita muji marang Zat kang Maha Suci, Zat ingkang bolak-balik ati, ingkang maringi rezeki dhateng kula jenengan sami. Mugi-mugi pengajian Maulidin Nabi dalu niki dipun catet dening Gusti Allah dados amal silaturahmi, manfaatipun 1 ndawake umur, 2 ngakehke rezeki. Sing amine banter rezekine kathah. Telat mau ramuni kok saiki muni. Yuk bareng-bareng disyukuri kanthi muji marang Gusti biqauli tahmid alhamdulillah wa syukru. Diakoni napa mboten awake dhewe nyatane wis nampa kenikmatan sing gedhe. Umpama diukur gedene nganti ora ana ukurane. Mergo napa? Saking gedene nikmate. Umpami diitung mboten enten hitungane. Mergane saking kathahe tak ngitung piye. Mila sampeyan titeni nek ana perkara kok ditulis ning Quran iku bukti mesti benere. Wa ing ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Dipare lamun kula jenengan arep ngitung nikmating pangeran, yektine ora iso ngitung. Mergo saking kathahe nikmate Gusti, sepisan sing ketok mata, sing lagi dirasakno, apa awake diparingi waras nggih mboten? Buktine napa nek waras? Nyatane jajanan pirang-pirang mentu amblas. Snack angger mentu kok entek. Snack kok dadi ilir iki rak wis entek to. Iki nuduhke nek awake waras, muga-muga mboten waras awake tok. Ning tumus tekan batine. Sing ngrasake ayem tentrem, susah lan bungah niku batinia. Jenengan dahar enak kaya apa? Nek batinmu ora penak ya rasane ora. Iki ngaji nata ati. Pengajian kuwi ora pinter-pinteran, tapi niat napa? Nyadong rahmating pangeran. Muga-muga entuk kasuwargan. Rahmat niku dibagi dadi 2, Pak. Ana rahmat sing diturunke langsung saka Gusti Allah. Ana rahmat sing dititipke karo Kanjeng Nabi. Menungso lumrah kaya kula jenengan ora mampu nampa rahmat langsung. Sing enak ditampa rahmat sing dititipno Kanjeng Nabi. Ora percaya sampean yuk dibuktekke. Udan kuwi rahmat napa laknat? Awake dhewe sepakat nek udan kuwi rahmate Gusti, tapi kira-kira sing jenenge pengajian biur kudanan bubar apa ora? Wong ora kudanan arep bubar. Kuwi bukti nyata menungso ora kuat nampa rahmat langsung. Sesuk ana srengenge yu. Srengenge kuwi rahmat napa laknat? Srengenge ya rahmat. Neng sampean disoroti srengenge kuat panase. Buktine jenengan gawe omah do mbok payoni. Nek lunga do nganti payungan
ora kuat panas. Wi rahmate Gusti Allah langsung. Sing enak ditampa rahmat sing dititipe Kanjeng Nabi. Mula rahmat niku sing ning donya kuwi lewate Kanjeng Nabi. Mula ditulis ning Quran rahmatan lil. Muga-muga kita sedaya pikantuk syafaat. Entuk rahmat sing do rawuh muga-muga sehat tanpa obat. Lemu tanpa jamu, seger tanpa dokter, awake langsing raine glowing, sikile jeber. Yuk tangane diangkat, lambene maca selawat, tak dongake sing angkat tangan dhuwur panjang umur, derajate digawe dhuwur, amin Allahumma. Iki tangane diangkat, lesane maca selawat, selamat dunia akhirat, amin Allahumma. Mengko gen iso kompak, nek kanan kanan kabeh, nek kiri ya kiri. Jajal diangkat dhuwur loro lah loro keleke apek ya ben. Iki arep tak dokoke YouTube. Dokoke apa yuk? YouTube wis kaya kono-kono apa ora. Wong genuk sari atas ini ubur-ubur ikan lele, genuk sari atas menyala le. Shallu ala Muhammad. Jajal kanan kanan kinti mbah ya Allah. Kiri wah pinter, muga-muga barokah nggih, panjang umur sehat, iso ngangkat tangan tak anggap sehat nggih. Dosane di ngapura, dongane ditampa. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa ya Rasulullah, Kanjeng Nabi nyuwun syafaat ya Rasul. Wa ala Allah Sayyidina panjang umur barokah iso tekan Mekah Madinah. Wa nuril absar wa ala alihi wa sahbihi wa Muga-muga mentune keringetmu dibarengi mentune dosa lan penyakit. Sholawat salam kita aturaken dhateng junjungan kita, pepunden kita, piyantun ingkang paling mulya,
sing sanggup maringi tetulung dateng kula jenengan sedaya. Wiwit jagat raya ngalam padang, alam ingkang kita panggeni punika ngantos dumugi ngalam kelanggengan, sedaya mangke sowan ing ngarsaning pangeran. Muga-muga sing do kangelan gelem pengajian gelem selawatan Kanjeng Nabi maringono syafaat lan pitulungan wiwit donya ngantos dumugi delahan. Amin Allahumma. Bu, nek ditari pengen swarga apa neraka? Pengen bejo apa cilaka? Pengen mulya napa ina? Nek pengen mulya tak dudohi. Cedhak wong mulya. Hubungana karo wong mulya. Engko mesti kecipratan kemuliaan iki sampeyan. Wong cedhak RT entuk PKH kok. Sing guyu ki entuk apa ora kuwi. Iki golekno ngecas. Bu, pengen mulya donya tok napa donya akhirat? Nek pengenmu mulya donya akhirat, cedhak Nabi Muhammad. Hubungano Nabi Muhammad mesti dijamin mulya donya akhirat. Mbok amini ya mulya, ora mbok amini mulya. Nek ora percaya buktekno. Bu, cara genuk mriki ya genuk sari. Dina seminggu sing paling apik dina apa, Bu? Dina apa? Ora setu bayaran. Al Jumu'atu sayyidul ayyam. Dina Jumat niku ratune dina, Bu. Apik-apike dina. Tapi kenapa dina Senin katut mulya? Bahkan awake dhewe niku luwih mulyake dina Senin daripada Jumat. Buktine sing mbok poso niki Jumat apa Senin? Lah kok ngaleh sampe? Jare sing paling apik Jumat. Sing diposoni apa poso dina Jumat ora entuk? Kok ora tau mbok pasoni? Padahal dina paling apik. Kula niku pengen dudohi sampeyan. Iki lho, dina kuwi dak reti apa-apa. Tapi begitu dina dinggoni lahir wong mulya, dimulyake wong nganti ngalahke dina Jumat. Buktine diposoni nggih mboten? Ijeh kurang percaya tak dudohi meneh. Kota Madinah, pun nate ning Madinah. Kasihan deh lho. Muga-muga do iso rono kabeh. Amin mubanter nek ora daftar ya ora iso. Muga-muga Gusti Allah ngersake nambahi rezeki. Ora kudu duwe duit. Duwe anak soleh bisa tekan kono. Allahumma ngeten, Bu. Kota Madinah niku kota sing barokah, Pak. Ora tahu kendhat menungso. Wi ketoke kok ana Pak Tur Kiai Tur Mudi barang. Wong Pilangsari iso tekan kene iki maksudnya piye cah kuwi? Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Ancen tenan Kiai Tur Mudi pancen anu kembarane to, Bu. Sholli ala Muhammad. Pun Madinah niku kota sing barokah. Ora tau kendhat menungso. Aja meneh wayah kaji wayah umroh, untel-untelan ning raudhah. Kenapa? Wong kok do pengen ning Madinah kabeh ana apa? Alasane ning siji. Kenapa? Madinah barokah karena menyimpan jasadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula dadi berkah Madinah niku. Saiki ngene, gampang-gampang mawon ngajine. Umpama makame Nabi Muhammad ora ning Madinah, umpama kok ning Genuk Sari Atas, umpama kira-kira wong kaji, wong umroh ziarahe ning Genuk Sari napa ning Madinah? Berarti sing mulya Kanjeng Nabine apa Madinahe? Sallallahu alaihi Muhammad. Aja meneh kok kuwi nabi pangkate dhuwur.
ning Demak ana daerah jenenge Kadilangu nyimpen jasate Sunan Kali ning Kadilangu barokah ora karuan. Mang pirsani mriko bukti nyata wonge wis mati tapi ije iso ngeki mangan wong urip. Wonge wis jak ana tapi je manfaat kanggo wong liya. Apa ora isin awake dhewe? Kula jenengan iki je urip, mosok ora iso manfaat ngene kancane. Mula bengi niki semangat Maulidin Nabi. Kholeh Mbah Kardipan niki lebokno ati selama aku jeki panjang umur. Nek nyawaku jek kantil ning jero dodo, aku bakal nglakoni perkara sing manfaat kanggo wong liya. Allahumma deloki Sunan Kalijaga. Wonge wis mati dak ana, tapi sing ning kono urip kabeh entuk duit, entuk barokah. Sing supir entuk bayaran, sing duwe bis entuk sewanan. Ning kono dol kresek entuk duit to yu. Lho, temenan kuwi. Shallallahu ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Mula iki dina kula jenengan wis tak takoni pisan kas, pengin swarga apa neraka? Bejo apa cilaka? Mulya napa ina? Swarga ki panggonan apik. Ora nampa kejaba wong-wong sing apik. Mula sing bengi iki rawuh tak dongake mulih dadi wong apik kabeh. Nek kowe anak apika karo wong tuamu. Nek kowe kok murid apika karo gurumu. Nek kowe tangga apika karo tanggamu. Nek dulur apika karo dulurmu. Nek wis dadi wong apik ora sah njaluk swarga. Ancen swarga ki panggone wong apik. Sampeyan mulih keng mriki di ngapura dosane karo Gusti Allah. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku yastadzinu rabbahu. Kanjeng Nabi njaluk izin karo pangeran. Izin napa yai? Li khuduri haflati maulidi. Nek ana haflah acara maulid Nabi ngene iki, Kanjeng Nabi njaluk izin karo Gusti Allah. Gusti, jenengan izini kula tak hadir ning Genuk Sari atas, nyelempet ora apa-apa. Jalan kok ngerine kok ngono. Luar biasa. Kiai ini ngantek menggih. Rene kan cedak. Mbah kesek kok piye cedak. Utek aku rasake. Ya Allah. Arep pedhot ambek aku sak. Sallallahu alaihi Muhammad. Kanjeng Nabi njaluk izin karo Gusti Allah. Nek wis diizini Kanjeng Nabi kok hadir ning Genuk Sari. Nek pengen ngerti mula sebab hadire Kanjeng Nabi hadarat nuli padha hadir juga, melu-melu hadir. Sapa sing hadir? Arwahul anbiya. Ruwe para nabi yo melu hadir yo. Arwahul aulia, ruwe para wali-wali yo hadir ning Genuk Sari. Kanjeng Nabi kok hadir, nabi-nabi hadir, wali-wali sing disebut hadir. Tanzilur rahmah, rahmate Gusti Allah diturunke ning Genuk Sari. Wonge bakal bejo mulya. Genuk Sari bakal dadi barokah koyok Madinah. Amin Allahumma amin ya Rabbal. Tangane diangkat. Sholli ala Muhammad. Sing rasa seneng karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi hadir, sampean ning adoh. Nek ngono salamane diangkat tangane. Sampean wingi ning gone ziarah makame Kanjeng Nabi, apa linggih ngoten niku Pak Saladi? Ngangkat tangan tok to. Assalamu alayka ya Rasulullah. Ora ngoten tok to. Iki ya ngono kuwi. Latihan sok muga-muga iso tekan kono. Sholli ala Muhammad. Yo dhuwur. Dhuwur. Iki kok ngene tok to, Kang. Kaya ora tenanan. Bahagia uripmu. Engko ketemu Kanjeng Nabi. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Sallu ala
paringi sehat panjang umur barokah husnul khotimah. Habibi Muhammad ya Rasulullah. Swarga apa neraka? Bejo apa cilaka? Mulya napa ina? Wis nek kepengin mulya, kepengin dadi wong bejo, nganuta Kanjeng Nabi. Ndereka Kanjeng mesti mulya donya akhirat. Oh niki dina. Yuk awake dhewe dikenakake. Iki selama dikai urip yuk ngamal-ngamal sing sae. Mergo awake dhewe bakal sedo, awake dhewe bakal lunga. Gen iso ning swarga kudu dadi wong apik. Gen dadi wong apik ilangke eleke. Menungso kuwi duwe sifat elek yu. Sing kudu diilangke. Eleke menungso napa? Wong kuwi senenge dandani njaba. Ora pati seneng dandani jero, kuwi eleke menungso. Mula kula ragumun nek ana wong wedok gelem wedhakan, gelem genconan, gelem wangi-wanginan. Jawab apa? Kanggo wong jero apa wong jaba? Pak. Pak. Garwane jenengan nek wedhakan kanggo sampean apa wong jaba? Bu, iki maulid Nabi disaksike para wali. Aja ngapusi. Sing aweh duit sampean wong jero apa wong jaba? Mbok akoni ya, sing aweh duit wong jero. Terus mbok gawe tuku wedhak, gawe wedhakan kanggo wong ngono kuwi wong apik apa wong elek? Masyaallah khair. Ini saudara saya Jackie Chan. Monggo Ustaz. Alhamdulillah genuk sari malam hari ini berbangga hati. Karena apa? Ada Jackie Chan di sini. Di sini Tat. Ini Tat. Enggak khair. Sini. Enggak bukan saya. Saya tak berdiri saja. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Waktu ini beliau itu angel loh. Mula muga-muga dadi barokah. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Kalang yang mau foto nanti setelah acara. Viral bener sari begini ki. Amin Allahumma. Allahumma. Wes pengen bejo apa cilaka? Nek pengen bejo rungokno. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Sapa wong kok pengen bejo? Siji, dzikrudzunubil madiyah. Nek kepengen dadi wong bejo, ilinga dosa. Piye mau? Ilinga dosa terus nyadonga njaluk ngapura. Kuwi wong bejo. Wong kok eling dosane terus gelem njaluk ngapura ning pangerane bakal bejo donya akhirate. Lah tak kandhani maulid Nabi kuwi njaluk ngapura. Mengko coba awake dhewe nek asrokol mengko ora ana Rabbi faghfirli
bi barakatil jaluk ngapura napa mboten niku tak duduhi meneh semua ibadah sing ditata karo Kanjeng Nabi iku njaluk ngapura. Pak Sanadi wingi tekan Mekah tekan Madinah iku lha apa njaluk ngapura. Ngoten wong salat iku njaluk buktine ning jero salat enten donga njaluk ngapura. Rabbi firli kok wali-wali daya roh wong salat Rabbi firli kok wali-wali daya lah lagune ngoten kok ya biyen tak nuturi guru-gurune ustaz-ustazahe kuwi lagune mboten ngoten kok lagune Rabbi firli ngono kuwi lho tak kandhani sampean elinga karo gurumu sampean iso sembayang sing nuturi sinten ikhlas sangka ati mlebu ati ora iso diowahi ngantek lagune ora iso diowahi Rabbi firli warhamni ngono kuwi dikai lagu liya dadine liya Rabbi firli ketemune wali-wali daya Shallallahu ala Muhammad. Kula jenengan iki dina bengi iki muhasabah introspeksi diri ndelok awake dhewe ora usah ndelok kancane yuk bareng-bareng ndelok ngapura ning pangerane astagfirullah Rabbi ya Allah aku ana dosane eling-eling kesalahane yuk njaluk ngapura ning pangerane ya Allah Gusti nyuwun pura sekat pun dosa nipun tiang sepah dosa nipun guru dosa tiang Islam istighfar astagfirullah disultan dilmanil qut dilwajhil karim akil hasan ainul qudrati jinni wal insi ayakatul Rabbi ilman wa al istighfar bimangzilatil ghusli sampeyan nek maca istighfar kuwi kaya wong adus nek wong adus ki resik nek wong maca istighfar di ngapura dosane resik wassalatu ala nabi nek maca selawat nabi bimangzilati tibi kuwi kaya dene nganggo wangi-wangi mula para malaikat medun mambu sampeyan ambune wangi kuwi nek mati husnul khotimah amin Allahumma amin ya rabbal siji kula jenengan njaluk ngapura mula wong Jawa mesti njaluk ngapura ngeten iki wau enten sambutan apa mboten sambutan tuan rumah Pak Sanadi njaluk ngapura mboten njaluk ngapura
Wis to, wong apik niku njaluk ngapura. Mula sampean nek kepengin dadi wong apik, njaluk ngapura. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Sayyidina Muhammad. Sing kaping pindho, wong kok kepengin bejo, mulya donyane, akhirat swarga panggonane, rada dhuwur sithik. Napa niku? Zikrul nisyanul hasanatil madiyah. Sing nomor loro, iso ra sampean nglakoni lalekno ngamal apikmu sing dieling-eling dosane, ngamal apike di lalekke. Mergo ngamal sing paling apik nek cara Kanjeng Nabi ngene iki sing dilakoni Pak Sanadi. Apa? Ngamal karo wong mati. Piye Pak? Ngamal sing paling apik ngamal karo wong mati. Kok saged Yai? Eleke ngamal kadang gak ikhlas. Loro masa iso diundomono, diundat. Tapi ngamal karo wong mati, siji mesti ikhlase, loro ora iso ngunduh mono. Tek ngunduh mono piye wong wis mati? Nggih mboten. Nek wong urip apik ning iso diunduh mono. Tanggamu mantu. Mriki enten sing tiyang mantu. Nikahke anake ana. Resepsi. Enten. Sampean ya rawuh. Nek rawuh nggawa apa yo? Amplop mbok gawa. Terus meneh. Amplop tok. Diseli duit apa mboten? Dikai duit. Ngono kuwi apik. Ning kadang-kadang iso ndomono. Sampean mara nggone tangga, wong sing mantu mbok amplopi dikai duit 500.000. Mengko sampean kok mantu dhewe sing mbok tampa ra padha sing mbok kekke, ngarani kancane nakal apa ora? Sumini are nakal. Sumini teko apa ora iki? Lha kok saged? Iya. Dekne mantu aku mara nggo 500. Aku mantu kok 300. Shollallahu ala Muhammad. Ngene iki jenenge ngundah. Lah awake dhewe nek karo wong mati, lek arep ngunduh mono piye? Mula mesti ketampa. Shollallahu ala Muhammad. Tur kula jenengan setuju ya mati, ora setuju ya mangke jenengan sakit diobatno ya mati. Diobat-abetno malah cepet mati sampean. Ning mati ya muga-muga iso husnul khotimah. Amin Allahumma. Awake dhewe dilalekke, ngamal kok apik, lalekke gen bejo donya akhirate. Amin Allahumma. Joko tingkir. Kene kok sing dipikir kok pakanan terus. Joko tingkir kuwi wali. Joko tingkir kuwi raja. Kok wet wae sampean. Joko tingkir niku wali. Bareng-bareng ayo padha. Joko tingkir niku raja. Bareng-bareng nyuwun muga-muga mlebu tangane diangkat. Salatullah salam ya Allah Rasulillah. Salatullah masyaallah sin habibillah ala sin habibillah. Oh tawassalna bismillah wa biladi كل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله. Mbon napa meleh tuku ketan neng kali
nyabrang barang. Tuku ketan ning Kali Wungu. Jado. Ngetol. Wong parian kok dijek padoni. Apa iki? Sallallahu Muhammad. Tuku ketan ning Kali Wungu. Solawatan muji Nabi. Mangan ketan aja karo muga-muga slamet urip. Muga-muga Wetan Kali apa Kulon Kali? Endi kaline? Pokoke to. Tengah-tengah omahe saiki ngaji besok ya bareng-bareng manut Kanjeng bareng-bareng. Ahli kubur bapake Pak Sanadi, Pak Kardipan, Ibu Nganimah bahagiane ora karuan. Mergo napa entuk kiriman saka anake. Muga-muga diparingi barokah uripe. Mesti entuk ridhone pangerane, mergo diridhoni wong tu. Amin Allahumma. Wis to sampean nek kepengin ning Mekah ora kudu duwe duit. Sampai angger duwe anak soleh, anak solehah mesti iso tekan Mekah sampe. Yo dipikir kayak anake. Ngoten lho. Bu, sampai nek ditari mobil karo wong tua milih endi? Milih duwe wong tua apa milih mobil? Nek kira-kira wong tuamu pengen ning Mekah, pengen umroh, kira-kira mobilmu didol entuk? Tenane. Alah. Kok mboten gadah mobil ya utang. Wong tuwa utang kanggo anak wis dilakoni. Ngrabekke sampeyan makmu utang. Lho kok ora percaya ta? Sampeyan wisuda makmu utang. Dilakoni. Ning anak kok utang nggo wong tuwa. Wani. Mula jen duwe wong tuwa. Wong tuamu bahagia no. Donga Mbah, anakmu muga-muga sukses, kei barokah. Allahumma. Nek kepengin uripmu genah, besok matimu husnul khotimah. Padahal wong mati kuwi lara lho. Jabute nyawa kuwi lara, Pak. Kok saged mergo barang kantil dijabut ki lara. Bu, sampean tau ora barang kantil dijabut? Kuwi guyu apa ngece? Sampean tau ora barang kantil dijabut? Penak apa lara? Kae iso muni penak. Pikiranmu mesti elek, yakin elek.
Dijak ngaji kok malah ngono. Bu, jenengan gadah kuku. Kukumu kandel. Nek kukumu dijabuti lara apa ora? Lah kok iso muni penak? Pikiranmu dhek apa? Lho kowe nek linggih karo kiai iki slamet. Genah sampean keliru dienggokke gokke ningen genah meneh. Pikiranmu sing elek langsung dilangke. Bareng kandel dijabut, lara wong kandile kuku wae lara. Aja mah kandile nyawa, nek dijabut nyawane kaya apa rasane. Lara meneh. Wong nek bar mati ora patek duwe sangu ninggalke donya, kuwi rekoso lara. Mula latihan. Wong umroh kuwi latihan ninggalke donya. Omahe ditinggalke, kendaraane tinggalke, sertifikate sing muni kok ke bank sapa moe ditinggalke kabeh. Coba ngono kuwi lho rasane ninggalke donya, diadani, dikomati, nangis mboten. Kuwi lho lunga, kuwi to iso bali. Mati kuwi lara yo. Enten sing mboten lara Yai. Ana angger kowe duwe pati rasa. Kok hehehe. Apa pati rasane? Iki mang lakoni. Nek cara wong Jawa jenenge sifat lomo. Apa? Wis to, wong nek lomo besok matine dak krasa lara. Mergo kulino ninggalke donya. Kowe nek kepengin matimu penak, donyamu gua. Kowe duwe kalung. Duwe gelang. Neng guake ora sembarangan. Guake disedekahke amal jari bila datang Israel mencabut semua kan menggigil lek cara kene apa? Menggigil lek cara kene apa? Kademen ndrodok. Sampeyan nate kademen ndrodok. Hati-hati wis cedak kuwi. Muga-muga panjang umur. Setelah engkau dimandikan kain putih yang dibalutkan. Wong nek wis mati pertama dikapake, dimandiin. Ya. Wong kota ya dimandiin ya. Ya wis. Mayite dimandiin. Oke, gak apa. Wong kota iki mayite dimandiin. Ndak apa-apa. Kota kok Gendok Sari atas. Mandiin. Nek wis bar dimandiin dikapake. Dikafani nganggo kain. Kain kapan, kain putih. Berarti kudungmu kuwi iso nggo apa ora? Rokmu kuwi iso nggo apa ora? Gamismu nadira. Mbak nggo apa ora? Ngono kok mbok rewangi mendring. Ya Allah Gusti. Astaghfirullah. Masya. Yuk bareng-bareng. Astaghfirullahaladzim. Bu, kudunge sampean ana 10. Punjul. Astagfirullah. Kupluke bojomu pira? Astagfirullah. Mas. Kae delokno, ireng wis ra ireng. Coklat ya. Ya Allah Gusti. Di dalam kubur ya Allah, engkau minta tolong
sapa sing iso nolong hukum Allah berlaku. Adakah hartamu ana hartamu sing nulungi nek ora mbok jariyahke ra iso, nek ora mbok sedekahke ra iso. Mula mauludano wong gelem mauludan insyaallah barokah husnul khotimah. Amin Allahumma amin Allahumma. Iki panitia arep bagi-bagi sedekah arep dadi wong lomo ya sing kepengin nampa sapa. Sholli ala Muhammad. Tapi setelah maca selawat nggih Allahumma engko tangane diangkat nggih senengo muga-muga nek seneng karo Kanjeng Nabi ketemu karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin ya rabbal nalikane isih urip endangane tumbo-tumbo besok sira yen wis mati mripat kupinge ditutup kapok. Besok sira yen wis mati mripat kupinge ditutup kapok. Nalika sira isih urip hiasane kalung-keleng. Besok sira yen wis mati dihiasi rentengan kembang. Besok sira yen wis mati dihiasi rentengan kembang. Salatullah salamullah ala Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ya Allah Gusti kita nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah Gusti kita nyuwun benjang pejah husnul khotimah. Ya Allah Gusti kita nyuwun berkah yo tangane diangkat Gusti kita nyuwun gesang ingkang ya Allah barik lana fi umrina barik lana fi rizqina barik lana fi maisyatina wa hasadina ya Allah. Allahumma barik lana wa fi umrina wa hasadina wa rizqina wa auladina ya Allah wa kullu shay'in a'taytana ala Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo sing pengin sinten? Wis bae Mbah. Jenengan maju Mbah. Niku paring. Ponten mriku mawon. Aja nyedak-nyedak kene lemes ya kaya. Salam riyen Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asma sinten? Sri Ambar Rahayu. Namanya si Ambrawati. Ambar Rahayu. Tasih kagungan garwa napa pun? Tasih alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Yuswa pinten, Mbak? Kula swidak gangsal. Allahu Akbar. Paringi panjang umur Amin, ya. amin alhamdulillah. Sregep ngaji. Amin, amin. Seneng selawat lan. Amin, amin nggih. Nggih, Mbak. Niki enten sedakoan. Alhamdulillah. Tapi jenengan kalau mau ngaos napa mboten? Ngaos mirengke mboten? Nggih. Mirengke. Tiyang ingkang bejo kuwi syaratipun pripun wau titihane? Sing seneng kak cedak karo wong mulya. Yang pertama diantaranya melupakan amal sing elek, sing apik dengan
Selalu mohon ampunan. Dadose mengingat dosa. Terus mohon ampunan. Terus yang ping kalih Iya. mengamalkan amal yang baik. Melupakan Amal yang baik. Ya Allah Gusti Ibu. Leres nggih. Muga tambah barokah. Amin. Nggih. Monggo pun salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, Nggih. jenengan dongake Pak Sanadi panjang umur. Mudah-mudahan Pak Sanadi sekeluarga selalu diparingi sehat, murah rezeki, barokah, ilmu yang bermanfaat, hidup yang barokah, murakabi yang sak kiwa tengen sedaya. Amin. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Yuk, siapa lagi yang ayo yang sana. Yang pakai kacamata itu loh. Sumini. Nggih. Ayo Sumini. Oh Sukini. Nanti Sukini. Nih Renone. Sukini. Mana? Ada? Bapak? Dancer. Sir. Siapa yang malu-malu majer? Yo. Komandannya ini. Sana Dan. Sono terus. Lah, oke. Siapkan anumu. Pasukanmu. Ada berapa pasukanmu? Ada 9. Ayo, jejer. Sampean di sana. Ya. Si saya Sukini mau. Wes kono. Hon, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namanya siapa, Dan? Nama saya Imam Wahyudi. Kok orang gue sabuk ora kuat melorot gimana? Mboten ya. Imam Wahyudi. Jadi Banser sudah berapa tahun? Saya ya sekitar 2 tahunan. 2 tahun ya, semoga berkah ya. Amin. Wis entuk udut durung. Allahumma sholli ala Muhammad. Semua katanya 9 tadi panggil semua. Jenenge sapa? Siji. Raka. Jalan. Tepuk tangan untuk Raka. 2. Seto. Sana. Yuk. Terus Budiono. coba ke sana aja. Sana. Ya. Terus Suryo. Rifai. Dika. Terus Thomas. ada lagi? Dinar Arifin. Jenal Arifin ki lho. Ayo Vin. Dik. Iya. Sudah. Siap. Dan. Sisen ini dan. Siap. Dan. Setengah. Lencang kanan. Dan. Ini kia koncone polisi dari kok. Yo. Setengah dan setengah. Dah. Tegak. Naik. Kepada Bapak Sanadi. Hormat. Naik. Halo Pak, dihormati Pak. Halo Pak. Tegak. Naik. Berhitung. Durung mulai kok wis. Berhitung. Mulai. Wali songo. Amin Allahumma. Muga-muga iso tekan Mekah Madinah kabeh. Amin ya robbal. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Demi cinta bangsa dan negara kita. NKRI. Tenanan to iya tenanan. Ini nanti tak apa. NKRI. Sholawatan. Bertaubat.
Pak Sanadi. Piye iki ya Jar? Halo Muhammad. Semua kepalkan tangan. Muga-muga genuk sari atas diparingi bejo mulya. Ilang kabeh sengkala. Amin Allahumma. Ya halal watan ya halal watan. Wala taqul ya halal watan ya halal watan wala taqul Indonesia Adik itu toh, adik itu bawa ke sini Bu. Adik itu ya. Ya adik itu bawa ke sini Bu.
Bapak sini, ayo sama ibunya enggak apa-apa. Sama ibunya aja. Kalau dengan banser nanti nangis. Ayo sama ibu, sama ibu, sama ibu. Ya. Ini usus banser, tepuk tangan. Ya, gue bagi karo kancane ya. Sallallahu alaihi Muhammad. Sini ibu. Mau ndak? Ayo. Adik mau sini. Ojo lunga sik, ucap kaya ngono. Sini sini. Dibawa ke sini, Bu. Digendong. Digendong. Ayo. Kalau di situ mau. Di situ mau ya, oke. Di situ ndan, Pak Karo ndan. Ayo suruh berdiri tadi. Berdiri aja. Berdiri aja. Yuk salam dulu. Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Namanya siapa, adik? Halo. Malu. Aduh, kok malu-malu ya? Ayo, adik. Namanya siapa Bu itu Bu? Namanya Robiah Al-Adawiyah. Subhanallah, wi wali wedok wi. Robiah Adawiyah itu wali perempuan. Semoga jadi kekasih Allah. Amin. Amin Allahumma. Amin. Bisa ndak adik itu sholawatan yang dibisahi apa? Bisa. Oke, kita dengarkan bersama. Tapi Mbak Robiah, ayo nanti dikasih hadiah. Adik, ndak apa-apa, sholawat apa aja yang bisa. Kalau ibunya bisa sholawat. Yang bisa sholawatnya apa? Ayo saisomu. Ayo Mbak. Salawat asyri. Ya, oke. Ayo berdiri ndak apa? Berdiri. Shollallahu alaihi Muhammad. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. wa ashghili zalimin min zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semoga selamat dari kezaliman. Amin Allahumma. Ibu namanya siapa Ibu? Rita. Rita. Oh Rita Sugiarto enggak? Ya sudah apa-apa. Semoga itu dijaga ya Bu. Anak yang keberapa? Pertama. Anaknya berapa? Satu. Bapaknya? Satu. Iya. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Ini dibagikan. Terima kasih, salam dulu Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu, kita malam hari ini mengharap syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki jenengan sing tasih kagungan unjukan. Niki unjukan tasih nggih. Ayo bareng-bareng didongani. Muga-muga dadi sarana tamba. Sing susah kei bungah. Uripe muga-muga dadi barokah. Amin Allahumma. Untuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paringana panjang umur sehat. Sing lara entuk tamba, sing urung duwe keturunan ndang iso meteng. Sing wis meteng-meteng neh. Anake kathah soleh-solehah. Amin Allahumma. Ayo kedatangan Kanjeng Nabi iki digawa, sing didongani digawa. Pun nek sing ora duwe umbenan panganan. Iki Mas, panganane didumke kanca-kancamu. Dumke. Sampeyan ora nduk undian to? Monggo sareng-sareng Kanjeng Nabi rawuh, para nabi rawuh, para wali rawuh. Ayo ndedonga marang Gusti Allah. Bengi iki langite dibuka. Gusti Allah nurunke rahmat, kajate keturutan. Muga-muga cita-citane kesembadan. Amin Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi Irakuli asir yassir lana kulla asir
fa inna taisiral asiri alaika yasir ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir mahtajnau ilaika kasir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna ya Allah salimna ya Allah min adzabis sa'ir wa adkhilna al jannata ala sarir bi syafaatil basyirin nadhir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah Gusti, barokahipun pengajian, barokahipun mauludan, kita nyuwun dateng panjenengan ya Allah. Paringi pangapunten dosa kita sedaya ya Allah. Dosanipun tiyang sepuh kita ya Allah. Dosanipun ingkang rawuh dalu punika Gusti. Paringana umur panjang kangge ibadah, rezeki ingkang halal lan barokah, putra-putri ingkang saleh lan salehah. Ya Allah paringi kesempatan Gusti saged ziarah Mekah Madinah dan makome Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ingkang nembe lara jenengan paringi tombo Gusti, ingkang nembe susah jenengan paringi bunga ya Allah, urip jenengan paringi barokah Gusti. Ya Allah menjang pecah kita nyuwun husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Suratul ladzina an'amta waladhdallin. Mekaten semanten nyuwun pangapunten jilma manungsa limrah kebak salah, manungsa biasa kathah dosa, kesalahan kekhilafan sengaja mboten sengaja nyadong agunging pangapura. Sedaya kaparingana panjang umur, panjang yuswa, saged kepanggih melih insya wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.